Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing mata pelajaran basa Jawi. Sakmenika kita badhe sinau babagan aksara rekan. Kompetensi inti. Kompetensi dasar saha indikator. Pangertosan aksara rekan. Aksara rekan inggih menika aksara hanacaraka ingkang dipun tanbahi tandha diakritik arupi cecek 3. Cecek 3 menika kangge ngreka fonem-fonem saking basa manca utaminipun basa Arab. Pramila dipun wastani aksara rekan. Kaginaan aksara rekan. Aksara rekan menika gunanipun kangge nyerat basa manca ingkang dipun cethakake. Langkung-langkung tembung Arab. Menawi boten dipun cethakake, menawi dipun serat tembung manca, nanging kaserat ngangge aksara limrah kemawon. Tuladhanipun kadosta khatib. Menawi boten dipun cethakaken dados katib. Faham menawi boten dipun cethakaken dados paham. Gaib menawi boten dipun cethakaken dados gaib. Nggih tuladhanipun kados mekaten. Cacahipun aksara rekan. Menawi aksara Jawa nglegena menika cacahipun wonten 2 dasa, ananging menawi aksara rekan cacahipun naming wonten gangsal. Ing ngandhap menika wujudipun aksara rekan. Wonten ha, fa, dha, ja, saha gha. Pasangan aksara rekan. Aksara rekan menika ugi anggadhahi pasangan kadosta aksara Jawa nglegena. Pasangan aksara rekan menika ugi wonten gangsal. Saben aksara rekan anggadhahi pasangan piyambak-piyambak. Saged dipun tingali wonten ing tabel wujud pasangan aksara rekan menika kados pundi. Pedoman panyeratan aksara rekan. Ingkang nomor 1, menawi aksara rekan karaketan sandhangan pepet, cecek 3 wau dumunung ing sajroning pepet. Tuladhanipun wonten ing panyeratan tembung zen. Nah, menika saged dipun tingali menawi tandha cecek 3 wonten ing sajroning sandhangan pepet. Pedoman salajengipun inggih menika menawi karaketan sandhangan wulu, layar, cecak, cecek 3 wau dumunung ing sisih kiwa. Salajengipun sandhangan wulu, layar, cecak wonten ing sisih tengen. Tuladhanipun pedoman panyeratan ingkang kaping 2 menika wonten ing panyeratan fardhu. Nah, menika tandha cecek 3 menika wonten ing sisih kiwa, salajengipun sandhangan layar menika wonten ing sisih tengen. Salajengipun pedoman panyeratan ingkang kaping 3 menika menawi aksara rekan ingkang dumunung ing sawingkingipun wanda sigeg, sesigeging wanda menika kedah dipangku utawi aksara sigeg ketemu sak sanesipun fa kedah dipangku. Tuladhanipun wonten ing panyeratan Pak Ghofar. Nah, menika saged dipun tingali. Salajengipun menawi sigeg ketemu fa boten dipangku dados
langsung pasangan fa kemawon. Nah, tuladhanipun wonten ing seratan sampun paham. Nah, menika saged dipun tingali piyambak. Tuladha panyeratan aksara rekan. Ingkang nomor setunggal aksara kha. Tuladha panyeratanipun khotib. Kalih aksara fa. Tuladha panyeratanipun vaksin. 3 aksara dha. Tuladha panyeratanipun dzikir. Tuladha panyeratan salajengipun ingkang kaping sekawan inggih menika aksara gha. Tuladha panyeratanipun ghulam. Lajeng ingkang gangsal aksara za. Tuladha panyeratanipun zakat. Tuladha aksara rekan sekawan paragraf. Wonten ing gambar menika tuladhanipun ingkang paragraf kaping setunggal. Salajengipun menika tuladha aksara rekan sekawan paragraf ingkang paragraf nomor kalih. Tuladha aksara rekan sekawan paragraf wonten ing gambar menika paragraf ingkang kaping 3. Salajengipun tuladha aksara rekan sekawan paragraf wonten ing gambar menika paragraf ingkang pungkasan inggih menika paragraf sekawan. Saking gambar ingkang kaping setunggal menika paragraf kaping setunggal dumugi sekawan saged dipun sinau piyambak-piyambak. Inggih menika wau materi aksara rekan ingkang saged kula andharaken. Mugi-mugi anggadhahi manfaat kangge kita sedaya. Matur nuwun.